Surabaya. Paguyuban seminggu dengan timur dimanapun Anda berada. Baik di dunia nyata maupun dunia gaib. Baik di dunia nyata atau dunia gaib. Sepiro aku seneng karo liyane arep cemburu. Kok dudu sapa-sapane sing awale perhatian, sing akhire sliramu semalang ilang. Ra pengen liyane, pengen ku siji mung kowe. Kenyataane dudu aku ning jero atimu. Everybody say it. Come on. Is there so kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang nganti kegawa mimpi. Iso gawe nyaman rajamina duweni atimu. Koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi. Krasa sliramu wong sing paling gemati. Ora nyangka kowe sing paling larani. Ria Irama Keyboard. Meeting Podcast Saban Manajemen. Beating Broadcast The Star Audio. Ra pengen liyane, pengen ku siji mung kowe. Kenyataane dudu aku ning jero atimu. Ati. Salah berarti aku ya. Is so kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang nganti kegawa mimpi. Iso gawe nyaman rajamina duweni atimu. Koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi. Krasa sliramu wong sing paling gemati. Ora nyangka kowe sing paling larani. Asik. Sekali lagi Ria Irama. Asep. Yang punya Rizal fotografer, terima kasih. Ra pengen liyane, pengen ku siji mung kowe. Kenyataane dudu aku ning jero atimu.
kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayang nganti kegawa ngimpi iso gawe nyaman rejaminan duweni atimu koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi krasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani. Oke, tepuk pramuka semuanya.